Belum. Suminten. Aja kaya ngono ya. I love you. I love you too. Den Mas. Kanyata iki Den Mas Brata ta iki. Aku tresna karo slirahe mulut Den Mas. Den Mas. Dan Mas Boto kon nekak. Den Mas Brata. Wah. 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 Ceritane Heeh. seneng karo Broto. Nek brotone sapa? Lah sapa? Nah, ae. Ayo. Ayo, Ayo, tutuk, tutuk. salikin yo, Tutuk. Broto. Nuwun para miyarsa. Gelaring ketoprak RRI Lemah Bang. Wonten ing dalu sapunika badhe gelar ketoprak kanthi lampahan suminten edan. Wondene suminten katindakaken dening Tatib Handayani. Dan Mas Broto katindakaken dening Ki Solikin Cermo Pemilu. Terus pundi garing ketoprak RRI Lemah Bang sugeng midhangetaken ngantos paripurnaning lampah. Ijik kurang siji mbane. Mban dening Widi. Oh. Nuwun, kula nuwun. Tok. Tok. Den Mas. Ora gelem lho, Kin, ora gelem kok gelem. Aku ora gelem. Ora gelem kowe. Nggih, Pak Dalang. Nah, ngono lho. Den Mas Brata. Loh, sapa iki? Awik tenan. Panjenengan lali kalian kula to Den Mas. Sapa sliramu? Panjenengan kula suwe mboten pethuk jenengan kok sakniki wis ana rambute. Iki sik lagi dhuwur. Kowe ora dagel ngono kuwi kowe iki kok. Aja dagel. Kok kalau wingi pas waktu besar kok ora disembelih iki ya. Ora. Ketuan. Ketuan. Wis poel. Kepiye? Panjenengan kula anti-anti ket mau kula menika kapang saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Loh, kapang? Kapang kangen. Kangen karo aku. Nggih, Tenane. tenang. Ora gelem lho, ora gelem. Ora gelem ya? Ora kok arek gelem. Kaya ngene iki. Ayo Oh, eman-eman. panjenengan maksudipun kula ngenten iki lho. Kula menika kepanggih kalian panjenengan ajeng ngendika something sesuatu. Bahwa Modern iki ketoprak medhot modern iki. pokoknya saya penting penontonnya do ngerti ngono wae ya. Heeh. Yo. Anu estunipun kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho. Den Belum. Mas. Suminten. Aja kaya ngono ya. I love you. I love you too. Ora gelem. Ora. Kesempatane gur iki. Ora suminten, aja. Aku kuwi kepiye ya lek arep. Suwe ra pethuk Suwe ra pethuk. Mulane panjenengan anu niki pun pethuk kalian kula mbok ki endang ngopo ayo to Ora ngono to. suminten. Sedilit wae. 5 menit. Nganti gelem. Kuat apa ora? Nganti gelem tak petel. Kuat ora 5 menit. Tinimbang aku entuk petel aku ora iso. Karo kowe suminten. Sebabnya menapa? Sebebab apa? Sebab. Sebab Sebabnya menapa? Sebabe aku kuwi duwe pacangan. duwe pacangan. Sopo? Lilik. Lilik, Lilik iki sapa? lilik cempluk. Wargina. Sapa? Warsia. Wargina. Warginane dulu kono ya. Heeh. Kuwi dadi umpama kowe tresno karo aku yo sing gedhe pangapuramu ya. Aku ora Den iso Mas. nampa. Panjenengan menika nampik kalian wong wadon niku dosa lho. Dosa. Dosa. Lho kok lah Kula menika tresna saestu kalian panjenengan kok jenengan tampik. lho umpama nek kowe tresno karo aku ki ya kuwi rak hakmu. Lah panjenengan nek ya nek jenenge menolak wong wedok kuwi jenenge kok. Ora ateges nolak. Lah, Kowe iki nek le ayu jan tumpuk undung. ala ning apa kurangnya aku?
Ning Lemu ya heeh, gedhi ya heeh. heeh jane aku gelem ning iki aku kudu ora gelem. Ngono lho. Panjenengan niku mbok Dadi ampun kowe ngeten ta. kudu iso nampa. Panjenengan nak nggih sampun kalih cempluk turene nggih to. Nek ra gelem iku rada dene rada dene. Oh, rada dene. Ora dono. Ora gelem kok iya. saya terak. Nah, ngono kuwi. Ngukur ngono kuwi. Ora iso Sumintang. Den Mas, witing tresna menika jalaran saka kulino lho. Panjenengan kulino kalih kula mangke jenengan saged tresna kalian kula. Lho, iya bener aku kulinone karo Lilik cempluk. Ngono lho. Cempluk iki kaya ngapa to jane? Karo aku ayo ndi? Ayo kowe Lah kene. ning apa ya jenenge tresno kuwi rak menentul saka ati to. Mengko tak prentolke ndekmu. Iki wis Kene wis mbok gendang ayo ngono lho. ning kudu tak peksa ora iso. Ibarat panganan kula menika mbok endang dipangan ngono lho, Kang Mas. Den Mas, Ora. Den Mas. Arep mlaku nang ndi iki? Mlaku rene ya pas to ya. Ora Suminten. Aku ki wis bajut tresno tenan karo cempluk. Ati kuwi ora iso dipeksake lho. Kula bener nek ati menika ora iso dipeksake. Iya. Ning aku ki wong ya kula menika wis kebacut tresno karo sliraimu. Siliraku. Heeh. Sliramu. Ning aku ora iso ya. Aja dipeksa. Kowe yen dipeksa pedhot. Tak tunggu. Wih, Ayo. nyingkur kowe iki. Selir Ayo tunggunen. ramu. Ra kuat e. Tangane uwek wae soal iki. Panjenengan Aja kok kaya ngono ya. Panjenengan napa Kowe nggih kuwi wong wedok lho. Gimbal apa? Ora lumrah nek ngoyak-oyak wong lanang. Ora peduli. Wong biasanya Ora peduli. waduh. Jenenge wong tresna ki ya kudu entuk. Kuwi gembel lemper apa kok mendosel? Iki kudu lemper ya. Apa? Gedang. Gedangmu gede apa cilik? Klenyem. Cilik ning atos. Mengko Timbang gedhe ning empuk. mengko gek-gek wis mlenyok. Mbane ndi ya mbane mau. Ayo wis kerep nggo liwat cempluk. Amben. Sili jare. Ben. Iki aku tresna karo Den Mas Broto ning kok malah Den Mas Broto ki ora gelem karo aku terus aku kudu kepiye to, Ben? Kok malah pecicilan? Ban. Ah, iki aku kudu entuk Den Mas Broto. Kowe sebagai embanku, sebagai iki sapa? Minangka dadi embanku piye carane Den Mas Broto ben dadi karo aku. Yen kowe ora kepengin ngerti aku edan. Iya. Mbane ngetek iki. Den Mas Broto. Iki sapa iki? Aku tak nembang kowe do omong mangan ya. Kowe kuwi sapa? Kok kaya bakul tahu? Kula menika Suminten itu, Pak. Embane. Aku mbane Suminten. Mbok yem. Mbok iyem. Oh, bature. Iya. Dibayar urung? Aman nek karo aku dibayar. Pira? Mas, Sak ayo pira-pirane? Mas. Piye? Gelem mo karo Suminten. Ndara kula, Oh, no. pendara kula. Piye ya? Penak-penak. Ngene, tak omongi ya. Kowe omong yen to aku ki wis duwe katresnan liya. Ora iso. Oh ngaten. Mm-mm. Oh nggih. Apa? Den Mas Broto menika. Apa? Nggo sabar. Sabar. Den Mas Broto menika kapang sangat kalian panjenengan. Tresno sangat kalian panjenengan. Kowe iki cangkemmu mau muni apa? Ngomong nek aku ki wis duwe pacangan ngono lho.
Aku wis duwe calon, ora gelem karo kuwi kok malah. Nggih, baleni. Piye ngomong apa? Hah? Ngomong apa? Piye kowe iso ngayem-yemi kono apa ora? Garinge nyusut. Saged. Omong ngono yen aku ki ora tresno. Den Mas Broto menika tresno kalian panjenengan. Beluh, win. Jan, tobat. Den Mas Broto menika tresno kalian panjenengan kesen. Ora tresno. Wo tak pacul. Tresno to. Ora, Panjenengan kedah tresno kalian Suminten. ora iso. Den Mas, piye to? Den Mas dukul atos kuwi Den Mas. Lah aku ki ora wujudmu kok kedadine Den Mas Broto. Aku ki tresno saestu lho karo kowe lho Den Mas. Iya. Den Mas. Loh, panjenengan kedah eling Gusti. Iki lho ya Den Mas Broto to. Jenengan kedah eling. Den Mas Broto aku to. Eling. Eling sapa sing eling? Panjenengan. Aku ra edan. Panjenengan nak nyemprot. Suminten. Maaf ya nyemprot itu. Ketak lapi. Panjenengan kedah eling. Gusti. Aku wis Panjenengan kedah eling. Eh, Panjenengan kedah eling. iki kowe iki kenapa? iki mlebu kene lho. Iki apa jenenge? Den Mas Broto niki Den Mas Broto. Den Mas Broto. Nek panjenengan mboten nampi katresnan kula saged edan lho Den Mas. Beluh. Mongko aku nek edan wudo. Lah malahane. Kok malahane piye to? Lho kuwi ora piye ya? Kuwi rak kowe sak karepmu wong aku ki ora tresno kok tok peksa. Yo. Yo, yo Lek. Yo Lek. Lak lek. Lah rupamu kaya Lek ginem e. Pokoke aku ora iso nampa. Kok mboten saged napa menika ados pundi to Den Mas? Lah wong jeneng ati ki ora iso dipeksa. Panjenengan mbok ampun ngaten niku. Jenenge wong wedok iku kudu ditampa ra ketung sedilit mbok kula niku. Cara ibarate kula niku ngelak mbok ditetesi apa ngono lho. Ora iso temetes nek ono kowe. Lah kok iso? Wis entek. Kok wis mosok sak tetes. Wis aku ora iso Den nampa. Mas, panjenengan kok ra iso diwaneni nganggo halus to? Kowe ra seneng karo aku? Ora. Mun ya? Yuk, saya cerak yuk. Kepiye? Ora iso nampa. Ora iso? Ora. Ora iso? Ora atiku wis bajut dienggo cempluk. Nek kowe ra iso minggat saka kene. Minggat. Yo. Tok. Tok. Embanku kuseto. Embanku kok malah dadi iki kuseto. Iki macan apa celeng apa? Biung. Aku kudu piye iki Den Mas Broto malah lunga lho biung ban. Kowe iki malah dadi apa to? Biung. Pripun? Loloden. Loloden kon ngen Mas Broto napa? Biung. Biung. Ana apa? Kok ora bosa karo aku? Wonten dia, Bu. Den Mas. Kanyata iki Den Mas Broto ta iki. Aku tresna karo slirahe mulut Den Mas. Den Mas. Den Mas Broto kon nekak. Den Mas. Lambine dibuka Den Mas. Wah, kelambine dibuka pia, ditata sendok. Aku kepengin karo slirahamu lho Den Mas. Den Mas. Den Mas. Sapa? Den Mas. Wop! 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 Den Mas. Hop, madhep rono ben kan mapan. Apa? Ben rasio-sio iki lho madhep rono. Lah ngapa ta? Panjenengan kedah Tak dedet ayo, Mbok.
Den Mas Broto. Tak dedet. Wis. Piye? Den Mas Broto. Wis. Hop. Wah, ngene iki. Cilaka tenan aku. Lah ngapa ta? Wis, Mas. Wis sandale sapa? Ya Allah, maafkan Mbak Im ya Allah. Kae tambahi. Wah, kae sip iki ae dan meneh wae iki nek kaya ngene iki. Kowe Den. Oe. Pak Duko! Hidup Pak Duko! Iya! Hei! Kae ji ono meneh. Weh, Pak Bek! Daurunan 2000. Matur suwun. Do sangu apa ora to jane iki? Kok dermis. Rek. Wet. Matur nuwun, Mbah. Ayo, Mbah. Weh, yuk. Weh. Sapa meneh? Weh, kae. Woi. Ndi meneh? Edan. Pamit, Mbah. Ono meneh. Matur suwun. Berkah. Jarum wong manis dikasih Sapa meneh yo? Matur suwun, Mas. Ayo dimenehi. Mas, kene Mas. Di meneh, Mas. Munggah. Bos sialah. Nek ndi gareng mau, nek ndi mau? Reng. Dhuwur. Pangan macan we. Gareng ilang. Weh. Gareng. Kae nggawa duit mlayu kae. Wah. Aku minggat. Entuk duit akeh minggat. Ndi iki wonge? Jarum ayo Mas. Ayo. Joget yo. Iki mau duite. Nah. Cuan. Berkah barokah. Pemuda lemah bang luar biasa. Hae. Jarum wong manis dikasih jarum.
Iki ning kene wae. Endi ta? Kok jedol kono? Kok bisa teko? Matur suwun suwun. Berkah barokah. Ya Allah, ya Allah. Alah. Kok sing duwe jajare kowe ora sida. Suwun nggih. Kowe dadi apa to jane? Iki. Ngopo kowe nek ngopo dudinge kuwi? Halo sayang. Oh, anding oh ya. Mbak Rini, gelo gareng nang kene Mbak Rini. Wis turu. Siji tak hitunge iki. Siji, Lah aku tak mbok kono. loro. Telu. Papat. 5. Eh, 6. kuwi nang kon kono, nang kono. Jane sak juta wi jane. Ndi. Ora nono. Gur klambi wi kene gur klambi kuwi. Lambi eneng. Kok copot Uculi. Kok copot klambi kuwi. Gah, isin. Mas. Aku penak dadi wong edan ya. Mas, Apa? nganu tak edan meneh ayo. Duite akeh ta. Matur sembah nuwun ingkang sami apa jenenge Pak Paring. Mugi berkah barokah. Nggih, amin. Niki jane rupamu. ya, Boh. Saking sinten iki Mas Purba? Lumayan kena nggo nguyuh, Bo. Pira to? 2000. 2000 saiki nguyuh bayar. Lumayan. Menika sampun Mas Ayu. Ya. Nika sampun. Nggih, pon sak kamat-kamat. Sing ana sing ninggal katresnan. Kripik gedang, kripik telo. Heeh. Kowe engko sik Kok sik ya? wis ora apa-apa, ayo. Iki kok berarti Mas Solikin ya entuk sawerane wong dadi broto atau Broto. ra ketung 2000 mah. Dadi broto yuda tenan aku dadi kaya ngene iki ra iku. Ora apa-apa ya malah bagus. Bang mau bagus saiki. Ninggal katresnan? Oh, lah iki ngepasi wae lah iki ning WA ya saka Mas Doni. Mas iki ya ana sing meh njaluk fragmen suminten edan wis saka Mbah Sugiyono Mebel lho, transfer 200. Nah wis mlebu kas kuwi. Mlebu kono. Ya, tinggal katresnan tambahi Kabeh. Okta. Yes, kabeh iki Okta, Okta, Siti, Saras, Saras, Mbak Orza. Mbak Riza. Nah, piye kin? Gelem wae ngono. Ya, tinggal katresnan. Yo, disepoti nganggo Bali, Mas, monggo. Nggih, Mbak Tatin kajeng istirahat nggih. Ya betul, lah iki ana WA saka kancaku Mas Agung Santoso Manyaran Wonogiri, pengrajin rancaan njaluk Puspita Nala ya wis engko nek isih wektune lah iki jam 1 punjul. Heeh, pokoke wis ra nyandak. Berarti iki ninggal katresnan wae kek engko nek sing urung dipinakani nggon gara-gara. Yo, yo.
sambat karo Ora. Urangga muda. Mas Widi, Mbak Tatin. Jebulane wis jam 1:20 mes setengah loro ae. Nggih. Ringkes lakon. Heeh, pokoke dilanjut nggon goro-goro ya Mas Widi. Kowe nek ketok goro-goro to? Mboten. Ora. Sampun izin kalian Pak Dukuh. Oh, ngoten. Benjang wonten ayahan meli. Oh iya betul Nggih. betul. Sedaya lepat pangapunten nggih Mas nggih. Nek aku tak bagi saweran. Sapa kuwi? Mas, Mas Solikin ya Mas. Nggih. Tangane karo adulah-adulit kok ngono ora. Sedaya lepat pangapunten, Nggih. mugi rahayu kang samya pinanggih. Warga Lemah Ban pinaringan rahayu wilujeng. Amin. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, Amin. slamet ingkang sami mirsani berkah Amin. barokah samudayanipun. Amin, nggih. Ya Mas Wahyu, tinggi kas. Oh, rasa repot-repot wis ngono. Matur sudah nuwun nggih, sedaya lepat nyuwun pangapunten insyaallah benjang saged pinanggih malih. Amin amin. Sehat sedayanipun. Ya nduk diteruske lakone. Ya. Paketan gobras gabrus ya. Tan samar pamoring sukma. Sinumaya winaya ngasepi. Sinempen delenging kalbu pambukaning warana. Tan layap liyebing ngaluyup pindha pesating sumpena. Sumusuping rasa jati. Oh, Kelurah Bagong miwah Kelurah Petruk Pedanjawi kagiatipun sang kekalih nyoh Kelurah Petruk miwah Kelurah Bagong.